Jadi kiai kuno kudu duwe keris macem. Nak warise seneng donya ya terus didol. Nak seneng jaduk ya men diubah wae. Nak wis sugih dienggo kelangenan. Wis ribet pokoke. Kulo ya kulo nu sering diwarain tamu, "Gus, jenengan anak putu kiai keris mesti kuat. Kulo tuh bahasa larang, Gus." Ah, aku kiai sugih ora butuh dhuwit. Lumayan, Gus, bangun pondok-pondok dibangun mek keris aneh-aneh. Kulo sering dirayu tiang-tiang ngono. Sono wong seneng barang antik. Oh yes, penggemar ya ono. Takok, lekuke piro, Gus? Nak 7 sakmene, nak 9 sakmene. Wekku 18. Oh, takok kono, Gus. Lah karek gawe to. Pesen ning Juwono gampang. Wah, ya ora kuno, Gus, sing kuno, Gus, kuno. Kuno ya Nabi Adam. Tapi aku ora riwayat Nabi Adam duwe apa? Keris. Tapi sekali dua mesti paling kuno, manusia manusia pertama apa? Aja guyon, Gus. Oke, malah ngajak guyon aku. Wong kiai ucap bakas apa? Bakas jamul jame kenek ta. Apa ora apa malah jak bakas keris. Ngapunten, Gus, gago wektu tak tuntut ning akhirat. Ya taune ana tamu, "Gus, gadah klambi apa? Onto Kusumo." Pancen riyen terkenale bapak jare duwe. Wong Onto Kusumo iku klambi rondo ik ngono. Oh, ribet ya wong gaduh. Nak buta tak tukokno tak gekno. Ora iso, Gus, tak gawekno kok tak jenakno Onto Kusumo karek ngekeki cap. Gak trimo tetep nganggep aku duwe tenan. Aduh, ribet. Ya, dari mulut ke mulut jare aku. Aduh, dari. Ya mergo kadung keramat wis dianggep duwenan kadung keramat. Lah nek kaya Hamdani ngaku duwe wong ra ngandel. Dadi wong ku nek kadung nama apik iku wis ono. Penak jan urip ku nak. Sabar, Gus. Sing wajib sabar iku kowe. Nah aku wajibnya syukur apa? Kaya aku kelasnya urusannya mbek syukur. Kon urusannya apa? Kulo sabar. Sabar. Sing iki ra jelas, sabar ya pantes. Sabar ya pantes, syukur ya pantes. Mergo ya kadang munggah, kadang medun. Pola uripe zigzag napa? Pokoke urip sing seneng nggih, pokoke kula suwun wis barokah guyon ngeten. Penting kowe iku iso seneng mbek taat nggih, eling-eling seneng mbek taat. Pokoke dawuhe Nabi kula niku percaya banget mbek dawuhe Nabi sok ning zaman akhir umatku sing pilihan niku inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Sing aku hadis sing gampang-gampang. Sok ben termasuk umatku sing pilihan nak guyu banter ke saking yakine rahmate Allah taala. Ya piye zaman akhir hadise ya wis inna min khiyari ummati napa qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Iku donya seruwet ngene. Kowe komplain terus malah gremeng ya. Negara ora bener, ulama ora bener, masyarakat ora bener, mau dikemanakan? Wah, malah kowe nyalahno wong mukmin malah panjang. Malah kowe pegawene nyalahno wong apa? Mukmin. Wis tok guyu ora jelas. Engko misale salah lah kan urusanmu pribadi. Lah nek kowe komplain kan nyalahno wong akeh. Bojo cap opo mbek wong lanang ora hormat blas. Lah nek bojo balas lanangan cap opo. Gak nggawa apa-apa blas. Ya malah panjang lho, Dul. Ora usah golek cap apa? Ora usah golek apa? Kiai model apa kiai kok ngono. Lah kowe rakyat model apa malah ngrasani kiyaine. Wis ora nyalami templek komplain ya. Ora usah, maksudnya urip ora usah ngono. Wis pokoke urip kok wae mati ya. Mati sing penak wis. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya mamat la rabbil alamin. Penak wae urip ya urip, kok mati ya mati. Wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Nek mlebu neraka wis piye meneh dilakoni. Wong yen niku dalane napa? Kan mlebu swarga dalane yen kudu liwat neraka. Sakjane Allah mau ngutus liwat. Wong ayate wa im minkum illa warida mok kon liwat. Dene ke tengok-tengok iku salah alamat. Warid maknane liwat, Dul, apa? Liwat. Kok malah tengok. Tapi nak dalane jen liwat iku gelem ra gelem. Dalan swarga iku kudu liwat neraka. Mencolot saged nggih. Nak sing utange akeh ra iso ya. Ana hak adami berat. Angel, angel. Dadi ajane mau kon liwat tok. Wa im minkum illa warid itu liwat. Dadine aturane mau liwat tok. Nembok kowe kok minat tengok-tengok ngono. Nggih kula waca niki masalah. Jadi niki ngaos tesih Sahih Muslim. Niki kula sukani mukadimah. Pendapat Khawarij itu kan dos sereng Quran. Ini mulane kula peringatan ya, tiyang sing seneng Quran berlebihan harus dibarengi seneng ulama sing ahli sunnah napa. Orang Khawarij itu seneng banget baca Quran. Saking senengnya Quran, rata-rata mereka zaman itu hafal Quran. Tapi kelirunya mereka itu tidak ngikuti ulama, sehingga kalau ngartikan khalidina fiha itu selawase lawas. Lah lucune konteks yang harusnya untuk orang kafir. Saya ulang lagi, konteks yang harusnya untuk orang kafir. Iku dekne bayangno wong mukmin sing mlebu neraka ya khalidina fiha. Alasane jare dekne, jare wong Khawarij, ndak ada ceritanya orang masuk neraka kemudian diambil. Karena semua cerita masuk neraka itu khalidina fiha. Dia cara berpikir seperti itu, ya khalidina fiha abada. Dekne ora ngerti nak hukum itu ada pengecualian atau konteks napa? Misalnya ngeten nggih. Saya kan punya istri, punya keluarga. Ya di rumah dan ya mau cerita wae, iku cerita. Amin amin amin. Terus aku ya di mobil. Mesti kan orang itu misalnya bikin peraturan gini, enggak, rungokno iki nggo tamsil. Siapapun enggak boleh pakai mobil ini kecuali izin saya. Siapapun sebenarnya akan memasukkan saya sendiri, kata siapapun, memasukkan istri saya karena itu juga masuk siapapun, juga memasukkan anak saya juga masuk. Siapapun nggak boleh masuk rumah saya kecuali tanpa izin. Ya kata siapapun, siapapun itu meskipun katanya siapapun am, tetap orang tahu. Ndak masuk kaidah itu istrinya, anaknya, cah dalemnya, teman dekatnya, atau orang-orang yang dihormati. Mosok ibuku kena pelaturan itu, bapakku atau guruku. Nah itu gobloknya Khawarij, dia nggak ngerti kalau mahmalul kalam itu pasti ada pengecualian. Nah, siapapun sing maksiat be Allah mesti mlebu neraka. Maksiat yang apa? Itu mesti ada pengecualian. Misalnya begini. Nah ini keliru nih Khawarij, makanya kamu harus ngaji usul fikih. Mulane kula niki niat khidmah teng buyut-buyut kula teng mriki lah. Pancen kula cerita buyut mboten niat sombong mboten, karena ben ngregani wong sepuh, karena rata-rata orang soleh itu dihormati sama Allah Taala. Sampai ketika Allah cerita orang soleh mesti sing diregani mbah-mbah isik. Dzurriyatam ba'duha napa? Mbah. Saya ulang lagi ya. Ada kaidah di usul fikih, ma min amin illa wa qad dakhalahu mukhassis atau ma min amin illa wa qad yukhassu. Tidak ada am kecuali bisa ditakhsis. Ya mau tidak mau. Karena lafat am itu bawaan kita nggak bisa ngomong. Karena nggak mungkin menjelaskan. Misalnya gini, Kang Ali ngandani anaknya. Kan Kang Ali jenis wong sopan ngandani. Cung, nak mlaku aja plengakan. Bareng ning prapatan akeh mobil tetep gak plengakan. Iku kira-kira cah nurut ta cah goblok e jawab. Enggak jawab, enggak, ben sampean latihan senam usul fikih. Cung, nak liwat ning dalan aja plengakan. Pas ning ratan gede tetep gak, kira-kira taqabbal Allah. Salam. Ya itu ada konteksnya, maksudnya di jalur normal ojo plengakan. Tapi ada hal yang plengakan itu wajib. Iku ya pengen liwati jalan besar. Bodoh ini juga yang wajib banyak. Kebetulan kira saat awarai wis mbok lakoni. Bodoh itu haram ndak? Haram. Tapi ada yang wajib. Ada orang dolim, dia mabuk mau merkosa perempuan. Terus perempuan tuh delik ning kamar atau ning omah. Terus si dolim tadi takok, perempuan tadi kemana? Ki wajib bohong apa ndak? Wajib kan? Jadi bohong yang wajib juga banyak. Ya suwe-suwe konangan dan kowe cita-cita mbek bojomu duwe dhuwit kan bodoni terus, suwe-suwe konangan ae. Tapi pernah lama sekali bodoni itu yang wajib juga banyak. Ya kayak tadi, kama idza sa'alaka dzalim, ada orang zalim mau nyuri atau mau merkosa terus tanya kamu, perempuan tadi kemana? Kamu wajib bohong enggak? Wajib. Kan? Nah, jujur yang haram ya banyak kayak tadi. Kalau kamu jujur, oh iya delik ning kamarku nang parani lah. Jujur kan? Tapi haram enggak jujur seperti itu? Haram. Nah, kata am ini ngaji usul fikih ben utek menurut bener. Ya rodok wae, aja bener nemen-nemen kok nyanyi kiyaine. Ya saiki ora apa-apa. Seru ben apa? Tapi yo kaduwen wis kaduwen. Kata am itu bawaan komunitas, bawaan sosial, bawaan spontanitas, bawaan macam-macam. Ya misalnya kok ngene lho, contoh gampang. Iku mesti kayak paham. Jong nak ngaji sing anteng. Jebule nulis yo ora, buka kertas yo ora. Maksudnya sing anteng ya aja dolanan HP, aja nelpon. Ora kok anteng terus gak nulis. Wah, belum cok ngaji sing anteng, nak ngaji kok coba jebule gak nulis. Halamane ganti yo meneng. Barek takoki jare kan anteng. Ngono yo cah geblek le, Dul. Cek yo ono. Dong ya iki ya. Berarti setiap kata itu mesti ada pengecualian. Itu konteks yang menentukan. Nah, mungkin nggak Allah semurka itu sama orang mukmin? Tidak mungkin. Masa orang yang bersyahadat akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kemudian disamakan persis sampai sing ora bersyahadat? Mau alasannya podo-podo saiki sedang di neraka, apa sedang harus dibedakan. Itu cara madzhab ahli sunnah wal jamaah. Nak koyo kowe-kowe mlebu neraka jenis sedang apa? Sedang survei atau sedang cari pengalaman, pokoknya dianggap sedang apa? Lah anak wong kafir dianggap anggota. Memang alamatnya di situ, napa? Alamat. Sehingga sing wong kafir mlebu khalidina fiha, wong gak numpang liwat, memang alamatnya di situ. Nak kowe iku numpang liwat, mestine kowe iku mbek Allah kon mlebu swarga liwat neraka. Tapi mbok piye pikiranmu kok ceblok yo. Terus malaikat iku sing tukang nggawa gantol yo tertarik mek kowe, akhirnya digantol. Kan neraka ku apa siratal mustaqim kan wis apa lunyu ngriwit. Lha iku cek digantoli, Kang. Iku wong ora usah digantoli akeh cebloke siapa. Tapi Allah jane ora ngutus kowe kudu ngono. Ana sing liwat atas kan oleh karbal khotim. Jane kan gak kudu liwat niku kan. Sing penting liwat, liwat darat ya oleh, liwat udara ya oleh. Lah sing liwat udara itu bebas gantolan apa? Paham ya? Mulane persiapkan ngamal sing soleh ben iso liwat apa? Udara. Iku ora kena apa? Gantolan. Dong wis paham ya. Iku cekel isik. Jadi semua sesuatu itu mesti ada. Misalnya gini, ada kaidah lagi ketiga. Ya. Mau contoh telu, keempat. Man contoh ora pahaman ora bolak-balik. Orang yang memerintah itu tidak masuk khitab. Itu pasti. Sehingga ra iso misalnya ngene, cung kowe nak ngongkon iku contoni. Tak baleni nak ngongkon iku misalnya ngongkon salat kowe ya salat, ngongkon poso kowe ya poso, ngongkon sedekah kowe ya sedekah. Oke, dalam hal itu benar. Tapi misalnya ngongkon cah cilik utawa santri kon tuku sate. Iya contoni dhewe jiran tuku riyen kan. Ada hal-hal yang perintah itu tidak perlu nyontoni karena memang malah gak bisa dicontohi. Cung aku tukokno iki ning Pandangan utawa iki tokokno iki ning Kudus kota. Contoni sik le Mbah jenengan. Tak anut. Tak anut. Nah, ada hal-hal yang nggak perlu masuk kaidah tadi, wong ngongkon kudu nyonton. Itu orang sepakat. Misalnya kiai ngongkon kowe rabi, mosok kiai ini sampai nyontoni. Ada hal-hal yang orang itu sepakat tidak masuk kaidah umum. Paham ya? Itu pasti. Nah, hal-hal seperti ini itu yang jadi alime, jadi bukti detailnya ahli sunnah apa? Saiki podo-podo mlebu neraka, tapi sitok mimman yu'minu billah, orang yang statusnya mukmin, sitok mlebu neraka karena kafir. Yo beda, sing kafir iku mergo dianggap anggota, wis kudune nang kono. Nah itu beda sekali. Akhirnya ahli sunnah ngerti sing khalidina fiha proporsionale kanggo wong kafir permanen. Nak sing liwat yo liwat ae, tapi tetep ditulis ning KTP-mu sebenarnya ditulis KA titipan apa? Jadi di penjara, tapi ya misalnya kayak di penjara KPK sementara ada kok ning kejaksaan itu jenenge apa? Titipan. Lah kowe kudu sok ben ning nerakamu kudu ana embel-embel apa? Titipan. Nganti dicap anggota bar. Ya dadi sok ben neraka malaikat-malaikat ngomong kertu titipan kudu mbok gawa. Kok nak titipan berarti mboten apa permanen. Dong ya. Nah, pokoknya setiap sesuatu mesti ono istisna. Tunggale ngene lagi Kang Ali. Kowe nak nglarang perkara, iku ya kowe dhewe iku ora nglakoni. Oke, kita sepakat. Misalnya kayak dia anak, "Cung, aja rokok," bapak ngomong mbek rokokan. Nyemedul. Kan ya ora lucu kan. Tapi ada hal-hal yang kita sepakat. Senajan ora iso nglakoni tetep kudu ngomong ngono. Misalnya maling. Maling di Indonesia itu rata-rata ngomongnya begini. Dan itu luar biasa hebat. "Jong, bapak tok sing nglakoni kuwi aja." Maling-maling, nyuwun sewu, koruptor, cek maling pitik, cek maling bebek. Ketika di penjara nasihatnya piye? "Jong, bapak tok sing nglakoni kuwi aja. Sudah, bapak aja yang melakukan, kamu jangan." Orang sepakat nggak nasihat seperti ini baik? Baik kan? Padahal iku ngomong tapi ra iso nglakoni. Tetap ada pengecualian, sesuatu yang orang itu mudah ijma. Ya kan orang kan sepakat akan iba, akan haru ketika ada seorang copet maling mau di penjara ngomong, "Cung, bapak tok sing nglakoni kuwe ojo." Orang sepakat nganggep kalimat ini bagus ndak? Bagus kan? Padahal diomongno orang sing gak iso nglakoni. Misalnya kayak bodoh kan wong wis sepakat. Terus ngomong ambek anakem, "Cuk, aja bodoh." "Bapak dhewe bodoh," ora ono. Orang mesti haru, kowe ngomong ngono iku haru. Dianggap generasi yang baik ingin mengakhiri kebodohan. Orang kok sana, "Wah, bapak dhewe bodoh," ono wae. Ndak, sepakat orang akan anggap itu bagus. Lah, artinya ngene, kaidah umum wong aja ngomong nek iso nglakoni tidak berlaku juga dalam hal tertentu. Ada konteks tertentu yang orang sepakat itu bagus. Ya mau kok maling-maling rata-rata nak di penjara atau nakal-nakal kan wis. Malah no maling saking kurang ajare, "Tak entekno, Gus, nakalku ben ra anakku." Ngono. Ki malah macam apa ya kok. Kowe oleh muni ngono dan tak entekno kereku. Ben ora tok anak kere kok diwarisno no. Kowe oleh muni ngono, "Bodohku tak entekno ben ora tok anak." Coba anak keduman kan ya sakit no. Wis rata pendapat iku pintere pendapat ahli sunnah napa? Wal jamaah. Mun iku kula waca. Nah, Khawarij sing pendapate nganggep ning neraka wis lawase kanggo wong mukmin iku wong aneh. Napa? Wong aneh. Iku kula waca. Zaman iku Khawarij iku enten. Kula waca men waca Arab. Ini wonten waktu 20 menit. Haddatsana Hajjaj bin Syair haddatsana Al-Fadl. Pokoke ngaji kula dinikmati. Soalnya suatu saat aku uzlah gak ngaji. Tapi kula nak tetep ngaji nak teng mriki. Insyaallah mriki. Sungkan Mbah. Oh, ben ora pati tunggu niki alternatif terus pokoke niki ngaji. Ngaji. Apa pengobatan ono apa? Alternatif kok kiai kok ono. Alternatif ya penting no. Kowe nak gak ono mobil alternatif numpak motor. Misalnya gak ono mobil, gak ono motor kan ya bingung. Ya anggap aja motor itu kendaraan apa? Alternatif. Tapi alternatif sing apik. Ya kudu ono kang alternatif. Lho, haji kan sama kan, arah kelar kaji alternatif apa? Jumatan. Wahijul fuqara wal masakin. Yo pancen agama kudu inggih, kudu gak ngono sakake kan. Sekere kepengen kaji. Ngono Jumatan kok guri, wah ora mutu. Mulane sing wis kaji kados kula Jumatan kok guri ae. Sing ngene-ngene iki kudu kok ngarep. Nang takoki malaikat, kenapa semangat kok ngarep? Wahijul fuqara wal masakin. Kere Jumatane aras. Sing pantes aras-arasen sing wis apa? Kaji. Mergo jatahe dikekno kowe. Kowe ora Jumatane kok guri, jek rokokan jedal-jedul. Bareng komat lagi takbir jek metu beluke kok. Ngono yo bar takok. "Gus, hukume piye bar takbir metu beluke?" Mergo rokokan disedot, imame takbir terus melok apa? Takbir. Yo cek ngebul lho. Aduh, dos kere ra kaji ra kelar, Jumatan rapati bener. Ah, seribet-ribet. Apa dia tetep kere. Kula lah yo ora trimo lah nek niku kena adab. Maksudnya nggih sakake cara malaikat bagian adab tep kula niku lho. Kerene tok wis adab. Apa kerene tok wis adab ya pe liwat rene wedi iku ana sing diutangi, liwat rene rawani. Tekan mulih iku rawani wedi bojone. Kula di kanca melarat tuh nak jagongan tenggen kula jam 2 dini hari tak takut. "Lah, ki mulih ra wedi?" "Mboten, Gus, nak hantu ra wedi, tapi nak mulih tok teras omah." Kula niku termasuk santri kawak, dadi seneng kula nak dalu kanca-kanca kula zaman teng sarang dhek isih dodolan. Angger sing semangat mesti afqaruhum, no? Jadi semangat dolan mesti paling fakir. Ning omah kan gak nyaman. Nah, ning nggonku kan akeh kopi jajan, jenenge kula kiai wis jajan wis luwe-luwe wis. Wis kowe nggo nyuap bojomu ngono. Ker mulai tak sangone sing nggo nyuap bojomu. Ya nyuap kok jadi. Ayem dene wis. Lumayan kan sewengi ku gak diamuk. Wis apik jare. Sewengi libur gak dia apa seminggu gak diamuk sedina wis apik. Sambekan. Sambekan. Pengalaman ya. Haddatsana Hajjaj bin Syair, haddatsana Al-Fadl bin Dukan, haddatsana Abu Asim yani Muhammad bin Ayyub. Ben sampean ngerti nek Khawarij itu zaman tabi'in pun kathah. Ya sok-sokan ngerti. Napa? Sok-sokan ngerti. Qal kuntu ana sapa ingsun iki dawuhe Yazid bin Yazid Al-Fakir niki cerita. Kuntu ana ingsun qad syaghafa, teman-teman napa merindukan napa syaghafa seneng sing tok tenanan. Apa nggih seneng sing nganti lupa daratan apa mboten Hamdan? Bronto ya bronto. Kaya misale Hamdani seneng rondo nganti iso lali jenenge. Apa? Bronto ya. Iya. Ngungkapno ra wani dan. Mergo sekali konangan mardut. Qad sagofa teman-teman berantakno ning sun apa ra'yun apa pendapat mirayil khawarij. Jadi ini cerita orang tabi'in, tabi'in itu generasi setelah sahabat. Saya itu pernah sangat tertarik. Sagofa itu saya sangat pernah tertarik sama pendapat khawarij. Mergo napa? Sesuai cara dekne, cara orang khawarij itu dianggap sesuai Quran. Wong mlebu neraka kok ana metu, padahal kabeh nas Quran ku khalidina. Iya, dadi dekne ra trimo, ana model metu iku ra trimo. Mergo temane iku khalidina. Iya. Iku jenenge pokok sagofani ra'yun min ra'yil khawarij. Fa kharajna mangko metu kita fi isobatin dalam kelompok dawi adadin kang duweni wilangan. Nuridu ngarepno kita anna hujjat. Kemudian kita keluar untuk haji sak rombongan. Rombongannya ono sing berpendapat ala khawarij, ada yang tetap ahli sunnah, ada yang enggak jelas. Jadi rombongan kan wong akeh. Zaman itu kan belum terbentuk kayak NU, kayak Muhammadiyah, kayak organisasi sekarang. Jadi cek melok masih labil kan apa? Masih labil. Qal famarna alal Madinah. Terus kemudian kita sampai Madinah. Fa idzan mongko nalikane ngono Jabir bin Abdillah yuhadditsul qauma jalisan. Nah, ketika sampai Madinah lalu ada Jabir, Jabir ini sahabat dan beliau ngajar selenden soko. Walhasil akhirnya mereka terus kan berdebat kan, yang satu khalidina fiha, yang satu ndak, berdebat. Fa idzan huwa qad dzakarul jahannamiyin. Lala Jabir bin Abdillah itu cerita orang-orang yang mlebu neraka jahanam. Qal faqultu lahu ya sahiba Rasulillah. Ini yang berpikir ala khawarij. Zaman itu, saat itu berpikir ala khawarij. Ya sahiba Rasulillah ma hadzal ladzi tuhadditsun. Wa wallahu yaqulu lak innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta. Ya kurang ajar tenan wong dekne trimo tabi'in dalili sahabat. Jadi Jabir itu sahabat senior, mboten sekedar sahabat, sahabat apa? Senior. Artinya Jabir itu termasuk sahabat sepuh, mboten kados Ibnu Abbas, Abdul Umar, sahabat sepuh. Jabir cerita, nanti itu ada orang yang masuk neraka tapi nggak lama-lama terus dientas. Disomasi ben ini, ya sahiba Rasulillah, jenengan nak ngomong sing apik. Dawuhe pangeran innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Dalil kullama aradu ayakhruju minha wa idu fiha. Wong ning neraka kepengin mlebu swarga, balekno nang neraka. Kok jare jenengan ana wong sing ning neraka iso dientas. Tabiin, guru sahabat. Dadi wong keminter wis kunane kuno. Napa? Lho kadang kiai sing alim didebat ngomong sing ra maca Arab lho ora iso. Debat kiai. Dalilnya apa Pak Kiai? Kok ini iso maca dalil? Hadisnya sahih enggak? Wong sahih pakanan apa dene ya ora ora. Aduh matene wong tenan. Ah, matene wong. Tapi kowe ya sing sabar ngono kunane kuno, sahabate tau dikonokno apa meneh kowe. Fama hadzal ladzi taqulun? Lalu pendapat Anda ini sanadnya atau dalilnya apa sih? Mbok omongno napa mawon? Kok ana wong mlebu neraka iso metu. Didalili mbek sahabat ambek tabiin sing kacau. Innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Kullama aradu ayakhruju minha uidu fiha. Dalilnya. Jadi kunane kuno bantah dalil ya akeh. Tapi Jabir kan sahabat ya, sahabat itu kan luar biasa. Faqala mengko dawuh sapa Jabir, ataqra'ul Qur'an, kowe ngaji Qur'an, Cuk. Qultu na'am. Nggih ngaji. Qal fahal sami'ta bi maqami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kowe tau ngerti maknane maqam mahmuda. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Yakni alladzi yab'atsu wa fi. Qultu na'am. Qal fa innahu maqam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al mahmud alladzi yukhriju wa bihi ma yukhrij. Yaiku jenenge maqam mahmuda, yaiku satu makom di mana lewat otoritas makom itu Nabi duwe hak mengeluarkan orang yang bertauhid untuk keluar dari neraka. Walhasil itu terus dikandani. Kowe ngajimu sing khatam, ngaji men kholidina fiha ora tau maca maqamam mahmuda. Gak tau maca donga bar adzan yo apa ngono gampangane cara cara kowe kiai ini mari ora tau maca donga bar apa? Adzan. Jadi Jabir ya tenang ae, musuh amatir-amatir dekne ya rileks ae. Maca Quran debutan ae padha. Story mluntir ya mendalil lah gitu. Aneh. Jadi Jabir rileks. Ataqra'ul Quran. Gini kita gini Sahih Muslim malbune ning bab apa, bab apa zaman apa? Adna ahlil manzilah apa bab syafaat? Aku kitab semurah mergo kitabku larang, judulnya beda. Malah judul ku lho. Adna ahlil jannati manzilatan. Ya nek ning Sahih Muslim sing murah iku judulnya apa? Adna. Nek sama tak kok mosok Gus kitab beda-beda. Ya beda bocah kok. Kitab larang mbek murah beda. Paling gak beda halamane napa? Cetane beda lho. Cetakane beda, halamane beda. Ya beda sing nyekel, tambah beda meneh. Kowe tak cekel kowe wis ngenes apa? Tulisane luwih apik, Gus. Alumni-alumni ya Allah kitabe sakake. Ora alumni ujuk ngaji kula, alumni sarang. Gus, kula pengen sorogan ben mbek aku, mbek jenengan. Ya. Tak tukokno ya. Kula nggih gadah, Gus. Kowe tak kei tak sile mobilku, syaratnya ke jupuk sak jam. Nak pancen sak jam tak kei dhuwit 1 juta. Gak iso cah wis kerdusan wis golekane angel ra. Aku wis ro rai-rai ngene mesti kitabe wis dikerdusi. Boyong kerdusi dak kok dhuwur. Terus dekne melarat diutang kasus, wis kok nak rodok mapan eling. Yo wangil golekane wis. Nek tak tantang kene iso goleki kitab sak jam. Rene tak kei dhuwit. Sak jam lho ya. Ya suwe kok. Kerdusan. Dak kok dhuwur wis sawangen wis. Ya antikus mari. Wis do pengalaman. Mun tak tantang, tak tukokno ae nganggo kowe. Akeh kitab ning lemari. Aku kan duwe cadangan kitab ada Muin di kuwata. Kitab nang kula gadah-gadah. Ya jagani wong bingung-bingung sampai tobat. Apa mana ijazah, ijazah nek jal-jal bukune cilik malah lali. Engko nek SD musuh, ana wong hasud kepengin nglawan. Golek ijazah. Kula lagi nate ditantang kanca. Eh Gus Jajal. Jenengan ngencakno ilmu aku tak ngencakno. Lha apa ngencakno apa? Ini cerita aku dijal-jal duwe ngene duwe ngene. Ya jajal waca. Paling silang. Dungane. Iya tak dakok. Ele tak dakok ndi yo. Ah, sus. Matakno wong. Mulane Jabir tenang. Iku macane Quran mluntir kok ada dalili sahabat. Ataqraul Quran nggih maca Quran. Nggih maca. Kowe roh maqamah mahmuda nggih saged didikte Jabir. Paling ilinge men khalidina. Kayak kowe kan hafal Quran, tapi ilinge kan wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu kowe eling. Pokoke bangsa rezeki kowe eling apa? Wis rai-rai ngono kan wis hafal Jabir. Jadi digojlok. Semana ata mongko dadi Jabir ya santai pengalaman ngadepi wong bingung-bingung wis pengalaman. Lah ya nate tak kode bos. Adat NU itu ada dalilnya enggak? Enggak karo. Oh, Anda NU kok enggak tahu? Kon apal hadis piro? Engko nek apalan padha mbek aku lagi debat. Ya mikir ngadepi apalanku ya meriang no. Nek apalanmu padha mbek aku lagi saiki ngaji wae ora level. Ya ribet kan misalnya Hamdan terus nantang aku ya ora usah urusan ilmu nantang. Aku sakit-akeh duit waduh. Ruwet kan apa? Sumana atau wata sirot yang letakno sirot wa marronas lan liwate manusa ali ala sirot. Qal wa akhafu. Lan wedi ingsun ala kuna ento ora ana sapa ingsun afadu apal ingsun dzaka ing ngono-ngono kabeh. Qal ghairu annahu qad za'ama anna qauman yakhrujuna minan nar ba'da ayakunu fiha. Lah ini sementing Jabir akhirnya cerita ada orang-orang yang sudah masuk neraka kemudian bisa keluar. Ada kiai yang baca yukhrojuna dan baca yakhrujuna. Wis gak apa-apa sementing akibatnya iku metu. Ya metu mergo ditokno, nek ditokno dadine ya metu. Ngono kok geger. Oh. Lah ya metu mergo di no, nek ditokno jenenge metu. Ngono kok geger. Qal yakni fayakhrujun. Mergo teng kitab niki harokate fayakhrujun. Nah, ada beberapa kiai yang baca yukhrujun. Ya aku ora dan mau kiai tenan. Dadi kan ngajiku kan ya tenanan. Jadi ngerti model kiai. Kula nggih tenanan. Ka'annahum idanu samasin, kaya wit sing wis hitam-hitaman. Jadi metu kon neraka pertama iku blutu kabeh ireng kabeh kaya areng cara Jawa. Terus fayat khuluna nahron utawa fayut khuluna nahron min anharil jan cemplungno ning apa? Sungai swarga. Ora kali gelis ora. Swarga. Ya iso ae sebenarnya kali gelis nak nggo taat terus ya sebenarnya dadekno swarga. Fayaghtasiluna fi fayakhrujuna ka'annahum al-qaratis. Berarti cemplungno ning kali, kali swarga, metu wis koyo kertas putih. Wis niku walhasil. Nah, ini yang menjadikan ahli tafsir sepakat ketika ono ayat rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang-orang kafir itu ada saat mereka itu ingin sekali Islam. Itu sing masyhur kan. Mulane kula bolak-balik tak ijazah iki, nak mlebu neraka kudu jejer wong kafir sing kecangkeman. Eling-eling ya. Kayak nak mlebu neraka golek wong kafir sing kecangkeman. Mergo nek SKD-nya iku Pangeran tersinggung. Jare mukmin. Jare tau mondok, lah kok mlebu neraka. Ayo, Pangeran sing tersinggung, oh. Jute kok kowe padha padha wae. Aku kafir ke mukmin jute padha wae. Lah iku terus Pangeran tersinggung ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Senengene tiba ya apa? Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Demi keagunganku ora bakal wong sing mukmin tak padakno wong kafir. Saiki lebokno swarga, ben wong kafir roh bedane yo. Lah nek kowe jejer wong kafir meneng yo repot. Ya terus niki waihakum atarauna syekh yakdzibu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan tadi rombongannya besar berdebat apakah ada penduduk neraka kemudian bisa keluar apa enggak. Paham ya? Terus akhirnya terkonfirmasi kepanggih sahabat sing asmane Jabir bin Abdullah dan beliau cerita kalau orang mukmin masuk neraka tetap akhirnya keluar dari neraka. Terus semuanya mereka yang tabiin tadi bilang atarauna syekh yakdzibu ala Rasulillah. Mosok Jabir wis sepuh gorohno ning Kanjeng Nabi. Mosok Jabir mencatut asmane Nabi untuk pembenaran pendapatnya. Pasti orang yang keluar dari neraka itu berdasar riwayat dari Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Atarauna syekh yakdzibu ala Rasulillah. Faroja'na mongko bali kita kembali ke Irak tadi. Fala wallah ma kharaja minna ghairu rajulin wahid. Tapi dari sekian rombongan ono sing tetep bali lo. Gak melok pendapatnya ahli sunnah wal jamaah. Tetep darani nek kadung pun neraka khalidina. Iya. Cara aku menangi wong iku beneran ben kowe wae sing khalidina fiha. Cara aku lho, cara aku menangi apa? Nah, aku moh khalidina. Iya, lah kowe sing gelem ya monggo apa? Cara aku lho, cara aku. Jadi terus teng mriki teng sarah diterangno teng niki teng kitab Mbah Fauzan teng sarah ini Syarhun Nawawi. Seorang lagi ini sarah Imam sinten Nawawi. Ma'nahu raja'na min hajjina. Golek ora ono, ngono ora ono sarah iku. Ma'nahu raja'na min hajjina wa lam nata'arrad li ra'yil khawarij bal kafafna anhu wa tubna minhu illa rajulan minna. Kita semua akhirnya sepakat meninggalkan pendapat khawarij dan kita semua tobat kecuali satu orang ini tetap balelo ngikuti zahirul ayat. Sebab itu fatwa Ibnu Hajar al Asqalani bahaya bagi pecinta Quran menafsirkan tanpa tafsir yang muktamad karena dia akan terjebak lafaz. Nggih, terjebak apa? Lafaz. Misalnya khalidina fiha seakan-akan semuanya khalidina fiha. Padahal konteksnya tadi tidak ada sesuatu kecuali ada istisna. Ya, contoh paling gampang, jeng kowe nak ngandani anakmu, Cung, nak mlaku aja plengakan. Jebule ning ratan gede ya ora. Plengakan. Taqabbal Allah. Kabeh mesti ana konteke. Misale, Cung, nak salat sing nganteng. Ojo malah ra rukuk ra sujud. Kuwi kabeh kan ana proporsine napa? Iya mesti wong ngerti lah duduk perkarane iku. Nak rukuk iku sing wanteng, wanteng rukuk tok ora. Iku nak geblek ya aja nemen-nemen. Lah saiki ngene wong karuan jenenge kafirun berarti status kan. Mukminun ya status. Lah terus ora ono bedane. Lho kok aneh wong status kok ora ono. Lha iki jenenge Ali Imron, sitok Hamdani. Terus kembar lho jenenge beda kok mbok arani. Ora ini ya beda, nasibe beda. Iku jenenge status mesti beda. Lah saiki mukminun muwahhidun. Ya mukminun itu. Terus sitok kafirun mu'anidun atau kafirun musyrikun. Terus mbok hukumi. Wah, dong lagi lanang mbek wedok e beda, beda rai e beda. Aku mbek kowe mbok hukumi padha, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Misale kan yo mangkel wong apa? Misale. Lah apa mulai kafir mbek mukmin apa? Terus hukume apa? Bocah kok geblek. Nah, akhirnya bareng terkonfirmasi oleh dawuhe Jabir, Jabir ini sahabat, terus ngendikane semua kita ini meninggalkan dan tidak tertarik lagi pendapat Khawarij. Tapi sak rombongan yo ana sing merucut sitok, wong akeh, napa? Wong akeh. Iki disebut faroja'na fala wallah ma kharaja minna ghairu rajulin wahid. Ya, teng Sahih Muslim ning kitabe Kang Ali iku, ning kitab murah iku jare Kang Ali apa, Kang, adna ahlil manzilati ahlil jannati manzilatan. Mboten, mergi ngeten, kula cerita nggih. Ben ketara nek kula ngaji tenanan, ben ki roh. Sahih Muslim itu gak ada judulnya sebetulnya. Yang bikin judul itu ketika disyarahi Imam Nawawi. Nah, judul yang buatan Imam Nawawi itu disertakan di Sahih Muslim. Sebenarnya zaman beliau ngarang itu udah ada judulnya. Nah, karena efek beliau tidak bikin judul, kalau beda syarah itu ya beda judul. Karena beliau tidak ngarang judul. Nah, judul itu kan ada subjektifnya, namanya judul. Mulane Taqrib ya sering ono wa fi ba'din nusakh, napa? Ya kayak ngene lho, sampean nggih judul Hamdani ngaji kan iso wae. Babul fakiri sobir, bab fakir sing sabar. Wong fakir kok gelem ngaji. Iso wae nggih judul ini. Bab ngaji golek hiburan. Kok nek ning omah sumpek ngaji. Utawa golekno bab meneh ngene. Babu ihtimami zaman itu apa lah, sing penting judulnya itu bebas. Dan judul itu penting karena memang itu jadi fikih. Nah, kalau Bukhari, Sahih Bukhari itu yang bikin judul Imam Bukhari sendiri. Itu bedanya Sahih Bukhari sama Sahih Muslim. Kalau Imam Bukhari itu bikin judul sendiri. Karena beliau gak ada niat supaya judul itu jadi fikihnya. Sama lagi judul itu jadi, misalnya begini, contoh paling terkenal. Nah, kowe terkenal jeneng roh. Contoh ini terkenal banget. Ada perempuan, perempuan itu gak lanang, perempuan. Roh lah kayak perempuan. Sing mari kowe mabuk kebayang itu jenenge perempuan. Janda. Kita asline. Angel, angel. Nobatno wong 100, nobatno Hamdani. Angel Hamdani sitok. Angel kan kali. Angel, angel ta. Ada perempuan, putrine wong lanang. Abai wis ra iso haji, terus perempuan tadi matur, "Ya Rasulullah, apakah boleh saya menghajikan bapak saya?" Nabi jawab, "Iya, bisa." Imam Bukhari bikin judul dua kali, Babu Niyabatil Hajj, bahwa haji itu ibadah sing tadkhuluhun niyabah, ibadah yang boleh digantikan. Oke, memang iya kan, kalau bapak kamu mati atau sakit, kamu boleh menghajikan bapak kamu yang sudah sakit atau mati. Terus kedua Imam Bukhari ngulang lagi babu hajil mar'ati anir rojul, bahwa dalam pergantian haji ini tidak harus lelaki sama lelaki, tapi lelaki boleh digantikan perempuan. Itu kan juga agak lazim karena normalnya kan lelaki sama lelaki. Tapi di bab haji, di bab niaba itu boleh perempuan menggantikan laki. Makanya Imam Bukhari bikin judul dua kali, babu niyabatil hajj. Terus kedua diulang lagi, babu hajil mar'ati anir rojuli, bab perempuan haji menggantikan laki-laki. Nah, itu namanya fikih. Jadi beliau bikin judul itu memang sengaja untuk menjadi fikih. Dan di bab tadi itu Nabi itu pasti jalan. Jadi pas di jalan, pas tindakan. Mboten teng dalam soalnya. Nah, pas tindakan dicegat orang di jalan. Kemudian orang ini tanya, imra'atun min Khats'am, perempuan tadi tanya. Imam Bukhari di suatu saat di bab ilmu diberi judul berbeda. Babul futya fit thoriq, bab orang alim boleh beri fatwa meskipun sedang di jalan. Jadi ra kudu sowan ning dalam, gak kudu ketemu di dalam. Ketemunya di jalan ya dijawab di jalan. Ya karena saat itu Nabi ora ngendikan, "Kok wis sowan ning nggonku ya ora." Nah, ini kan ini cerita fikih. Jadi fikih itu bisa di. Makanya kalau ngebabno Hamdani ngaji so Babul Fakir As-Sabir. Babul Fakir Al-Muta'alim. Babu man alaihi dain yafirru minhu misalnya. Bab orang yang punya utang lari dari utang. Pokoknya sak uning-uningmu lah. Yang penting itu ya namanya judul kan. Babu man alaihi dain atau babul madin yafirru min daini misalnya. Apa saja. Nah, Malah kula mau mboten guyon. Jadi nak judulnya kita pegang kali beda bebek mungkin karena tadi judul itu udah dari Sahih Muslim. Lho, nek kene judulnya jelas beda nggak apa? إخراج عصاة المؤمنين من النار. Wes sampean apik langsung mlebu swarga, apa? أدنى langsung. Ya masuk أدنى kan mlebu swarga. Bab ahli jannah paling rendah. Ekonomi gue berarti kan. Maksudnya wedeknya langsung menculot wis ning swarga. Nah, kitabku judulnya bab proses pengeluaran, iki cek evakuasi, ning kitabku iki judulnya cek. Jadi keren kitabmu yang langsung apa? Senajan regane murah. Ya kan aku judulnya apa? إخراج عصاة المؤمنين. Masih apa? Proses apa? Evakuasi. Wekmu apa? أدنى أهل الجنة منزلة ya. Nah, tapi ya pokoknya nek sing kepetu kitab sing kados Kang Ali murah. Ini tak kei kula, regane kok piro? Lali Kang, sering tuku kitab. 80.000 nek mboten salah. Wis entuk rong jilid go wedi wis. Cara kowe nggawa wis darep pinter lah. Ya ngenteni wong kebodhon maksudnya. Guys, pokoke sing seneng mbek Pangeran wis قل بفضل الله برحمته فبذلك. Jadi guyone ora niat uraan, tapi niat seneng mbek barang apik. Karena banyak orang di luar sana mungkin senengnya ngenteni maksiat. Kita alhamdulillah iso seneng mbek taat. Jenenge apa? قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Dadi wong kudu seneng berdasar fadhole Allah, berdasar rahmate Allah. Piro-piro senenge kita tidak bil maksiyah, tapi bit taat. Al-Fatihah. Iki ulama. Kowe iku ulama maca Quran, maca hadis. Nak sing maca Quran ra roh apa, terus sing roh apa iku sapa? Akhire ya wis, nek ana aku alim, ya ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu عرف نفسه, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan, "Saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu." Sampai Allah nantang, nak ora percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe iku sapa? أروني ماذا خلقوا من السماوات وال Pangeran itu fair. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله. أروني ماذا خلقوا. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan, tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa? Pangeran angannya itu sampai ngamen. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya Pangeran. Mulane kena ada di ulama kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku boleh boleh ditantang dia. Jadi tak jajal wani, Gus. Ya wani, tapi sing mati kowe tak omongin. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani. Pangeran di perhitungan, bodoh-bodoh mateni aku, udah mateni kowe, ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan, tradisi. أروني, أروني itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan, ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan. Nah iya ya tak akoni ke Pangeran. Jadi Pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. أروني itu ngertekno. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 napa juz pinten niku sing napa ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari Pangeran, nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? قل سموهم. Ya napa قل سموهم. Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar mlaku-mlaku wong didarani manusia. Lata Uzza namanya juga batu. Terus ngendikane Pangeran, أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada? Sekarang sama saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan, kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Om Pangeran kok di terus? Di itu objek, Pangeran itu subjek. Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, di Pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok amen di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Lha iku wis aneh. Malah dari Pangeran mau takok, أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من. Jadi dari cara ngomong tuh kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu ميسر. Ciri utama kebenaran itu apa mu? Mudah. أم بظاهر من القول. Nah, terus بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya, kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu, kalau anak-anak kecil ditanya, "Silahkan kamu mejamkan mata." Sana anak kecil mejamkan mata. "Coba kamu minta permen sama Tuhan." "Ya Allah, saya minta permen." Kon melek. "Dikasih enggak?" "Enggak, Bu." Nanti dipejamkan lagi. "Coba kamu minta permen sama bu guru," terus dikasih satu-satu. "Dapat enggak, Nak?" "Dapat." "Yang ada bu guru apa Tuhan?" "Bu guru, Tuhan enggak ada." Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu tuh orang kafir merekayasa. Itu disebut بل زين للذين كفروا napa? مكر. مكر itu rekayasa. Terus ngeri. Nah, kita hidup di dunia, terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama nopo? Sama nopo? Rekayasa. Di buktine nek Pangeran ono, aku donga ya ora tau disembadani. Nek Pangeran ono, ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong nopo? Kafir. Wong karuan langit bumi gaweane Pangeran kok. Buktekno Pangeran kok apik nasibe dekne. Nasibe dekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhno untuk mencari nopo? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-larat, sing wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener iku wong kafir. Wong Pangeran kok dikaitno urusan nopo? Urusan nopo? Nasib. Itu keliru sedanten. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, ya dadi wong sugih, ya dadi wong melarat sing sopan. Pangeran mawon ngistilahno dzate من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Dawuhe Imam Sawi وهذا من تنزلات المولى. Ini termasuk sopan santune Pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau pengen mati yes. Itu kok ora roh takdir kula mati Jumat pesen dan ya Setu ora apa-apa, kula wis santai wae, Setu ya Ahad. Sementing ora wae wong sarapan wae jare niku. Sarapan sok kula sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampean nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top ku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kapundhut koyo ngono perasaan. Nabi ngendikan fadilahe kapundhut Jumat. Nabi piyambak kapundhute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah, tak angen-angen. Musim promosi kapundhut Jumat malah kapundhute. Tapi Nabi ora tau ngendikan promosi kapundhut Senin. Ya mergo Nabi ini wong akeh. Mulane biasa, ya urip biasa, ya ora usah berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek, wong mati di utang hisabe ngene-ngene wis entek ngamek. Tapi Nabi kapundhut itu diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Cuma do keterusan nggih, niku perkarane ra keterusan. Kulo nu apal hadis kathah, niki kita hadis gini. Nabi yen unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 2, 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. "Apa teman kami ini punya hutang?" "Ya, ya Rasulullah, دينارين, punya utang 2 dinar." Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan, lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, "صلوا على صاحبكم, kamu harus nyolati saudara kamu ini." Rumah ya. Nabi tidak nyolati. Tapi Nabi ku unik. Sekarang sama saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi bahkan saat diberi aset itu. Padahal utang mesti ono dolime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didolimi. Kan kata utang sama orang yang dadekno bangkrute sing di utangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus gak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya solati. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang nggak kebenaran itu, kata ulama-ulama sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh nyolati. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang nggak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini lho, sing oplosan. Tapi buat tonggo kula wis beda desa lho, ngenyek wong kowe. Orang mati oplosan ya udah wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati, wong kabeh GR tokoh ora nyolati akhirnya. Nah, sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu, Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan صلوا على صاحبكم. Nabi sendiri tidak sholat, tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Tapi malah yang fikih ada istilah توزيع الحكم. Hukum itu bisa separuh. Yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong iku gak mati secara suul khotimah. Ya wes, akhirnya ya wes, ada yang nyolati, ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdullah bin Ubay Nabi diaturi sholat, ya sholat. Bahkan anak Abdullah bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni nopo kafane ini, ya Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubai Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Ini Nabi dicoplok jubai ya dipakai kafan. Sampean santri ora tau to jubai Nabi go kafan. Abdullah bin Ubay bin Salul sing munafik itu dipakai jubai Nabi. Ya Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali. Terus sampai sudah di depan jenazahnya Abdullah bin Ubay baru ada ayat ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم. Mat, kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar صريح منصوص jelas. Lah nak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok mbangkep kafir munafik. Lho, kowe untuk wahyu kondi. Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik, saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Oh, wong suul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah, kita seorang mungkin setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak, sahabat nyolati sama orang-orang tabiin karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho, Nabi ono sing ngandani, lah kowe. Mulane, Gus, mati suul khotimah, mati dhewe krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae, wong Islam itu disolati ngono ae, ora repot. Soal tunggu di sepuro Pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ora ero. So, kowe maksudno ya ora mandi, kene nyolati ora mandi, padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan sholat. Kalau dene sholat mayit itu sing untung ya sing nyolati, wong jare Nabi mati iku mau itu. Ya baru kayak nyolati wong oplosan. Nauzubillah, muga-muga orang ini kan ngono kan lumayan kan, terus wedi. Muga anak putu kula piye cah, ya Allah, matur nuwun Gusti, anak putu kula ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan, terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf. Baru kayak khauf terus ya terus apik. Jadi eling-eling ya, malahnya pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Ya, tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolati. صلوا على صاحبكم, masyhur. Jadi ini pengertian kayak kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon عرف نفسه. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya menciptakan langit. Kena iso ngaji ya kondo. Nak duwe duit ya kondo. Jadi duit kalau mboten gak ada, nggak wong. Kalau nanti kalau hitung, Kenapa orang Indonesia itu tidak maju? Di antaranya bukan anti duit, ora kondo. Ora وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Ngel-ngel wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 sowan saya. Misalnya kalau kondo, aku alhamdulillah duwe duit. Duwe duit 2 juta, berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai namen sambat, kiai ora koyo PNS, PNS ngono digaji tetap, nak kiai ora jelas, kadang duwe duit, kadang ora. Wali muridnya kan terus mikir, iki pas duwe duit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur, iki nang ra mangan. Tapi cara kula nak duwe duit ya kondo, duwe ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Muin, iso maca Fathul. Kula bolak-balik, yo duwe sanate. Ya Gus, kula kepen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya sing ngaji kula ya kuat. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Nah, kowe ora usah kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakas nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, وأما بنعمة ربك no. Nanti nikmat iku kondo. Nak ora kondo kan dadi repot. Lah, kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa ndak mampu. Mau nanti kalau hitung kalian konco podo alim, nanti kalau hitung. Alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1.000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar itu berapa? Itu yang 800 atau 900 itu merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing pede mulang kok terjemah, sing akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi pede. Mulang nganggo FM, nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Wong ra iso ngaji kok mulang. Ya sing iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles sing nganggo FM FM. Nggih mboten? Lah, barang anggar gak muncul, sing muncul wong liya, karena ilmu itu kayak kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik, pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Lah, sekarang ruang publik itu dipenuhi paham-paham yang nggak benar karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang bener mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus kayak ngomong santri gak jajal jam mulang madrasah. Sibuk mergawe, sebenarnya semapan lagi mulang. Terus mapan malah lali agama, ora trimo lali mulang. Dia kula merasakan. Konco kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, terus uripe khusuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kalau ngaku ngalim biasa. Cara wong kan kuatire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan hati. Sing roh sapa? Ya takabur kowe, kok saged. Lah, kula ora tau ngaku ngalim takabur. Gak ngaku ngalim akhirnya kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti kowe ngaku tawadhu luwih sombong timbang aku. Orang merasa aku ora iso apa-apa, Kang. Itu kan berarti dia ini merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngerasa tawadhu. Ada yang hikam ono kata-kata من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Lho, ono wong kok ngerasa tawadhu فهو المتكبر, ya dia itu yang sombong. Kayak kowe duwe duit 100 juta, kulo niku urip kulo nggih sak mlampahe. Mlampahe piye? Kira wong njaluk sumbangan ra wani, wong muni melarat. Dadi wong ngaku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Lah, intine ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki kok kondo wong-wong kowe ngalim, kowe sugih, kok wong gak tetep roh. Alim mbok sepiro, sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misalnya Rukin ngaku alim terus kulo wasakan ya orang ngarah, tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mereka Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaannya. Rasulullah nggih ngaku أنا رسول الله، أنا نبي لا كذب, aku nabi ra ngarah. Dimaklumatkan. Imam Ghazali kayak mau ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika Ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah, itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Ora kok saya ke resepsi ini gegere ra karuan. Ya jenenge resepsi kita. Mulane kita jenenge Ithaf. Ithaf itu sajian, tuhfah itu sajian. Iki sajian untuk orang-orang terkenal. Lho, kula cara di dhuwit ke bar ngarang kitab ya ape syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu, ulama. Saat ini wong salah paham. Jadi nyongkone nak tawadhu iku apik. Padahal wow, من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر. Kau tawadhu itu مقام رفيع. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu, فهو المتكبر. Berarti dia adalah orang yang mau sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo, teng Bidukan putih. Wah, mboten ngertos lho. Mboten ngertos detaile. Ngono kok terangno kena. Mosok sak bodho-bodhone sampean takoki kula sak carane salat sepundi. Misalnya kira iso terang kono ning masjid, nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kula mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa Pangeran piye? Jawab ya, pokoke ikhlas. Lah, carane ikhlas pundi? Wah, selatih terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah, ana carane wong akeh pokoke ngono. Pokoke terangno, ora iso lah pokoke. Pokoke terangno. Keliru Allah. Pokoke Kanjeng Nabi seneng. Wah, anggere ana wong takoki agama jawab wis anggere anut wong akeh. Ya wonten tiyang takoki Nabi, "Pangeran ning ndi?" فأشارت إلى السماء, cah wedok amat. "Pangeran teng dhuwur." Ya Nabi ya bener. Ya harus bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu منزه عن الحلول والجهة. Tuhan itu bebas arah. Tapi ono sahabat takoki, "Pangeran ning ndi, Jeng?" "Nduk, teng langit, Kanjeng Nabi." "Ya," jare Nabi, "sih yo." Ya karena wong muni nyebut langit itu pokoknya Pangeran ning dhuwur. Dhuwur iku gak ino. Ibang dijawab, di sini kan malah nanya. Mosok Pangeran ditunjuk. Utawa dijawab ini, "Gak ada tempatnya. Lalu di mana?" Malah panjang kan. Soalnya di atas ngono wis. Kulo iki ditakoki anak kula sing SMP, gara-gara itu ada guru non muslim senengane itu bikin keraguan pada anak-anak, takok. Orang Islam itu tidak jelas kalau ditanya Tuhan bilangnya nggak punya tempat. Itu caca SMP kepikiran, takok biha anak kula. Anak kula jenis tasbih, biha takok kula. "Pak, sebaiknya jawab gimana?" "Ya bilang di atas saja." Karena ini yang bisa kita pahami secara secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu أأمنتم من في السماء. Allah mengistilahkan dirinya itu أأمنتم من في السماء. Apakah kamu iman من في السماء؟ أن يرسل عليكم حاصبا. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu من في السماء. Zat yang ada di langit. Istilah resminya Arsy juga di atas langit. الرحمن على العرش. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke, benar itu. Karena tidak butuh tempat, Allah itu kholik, tempat itu makhluk. Tentu kholik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah nggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lu banyak. Malah bingung apa ya? Wah, pidato ini Pak Zainuddin jadi NU gak di mana, oh, gak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya Pangeran kau NU tapi gak kemana tapi di mana-mana. Ini urusan itu. Jadi sekarang tuh kepikiran gara-gara anak-anak mulai ditaskek ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Kulo eling balik ning Quran hadis. Istilah resmine Allah niku pokok istilah ning dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke atas. Cara kowe di nasib piye-piye, mbah sing ning dhuwur piye ra roh. Nah, wong Jawa mbah sing ngecat lopo. Wah, Pangeran kok ngecat barang, malah repot meneh. Terus pokoknya sing penting kowe nglafadzno lafadz sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sing penting kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Rasa mbok mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji, Kang. Ini bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, apa nak nerangno dzate nggih sederhana. أأمنتم من في السماء، أأمنتم من في السماء. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. Kadang Allah nerangno وهو الله في السماوات وفي الأرض. Jadi Allah itu ya biasa saja melihat. Aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku itu sitok, قل هو الله أحد. Ya sudah seperti itu. Jadi kalau dicoba tenan, waduh. Kalau suwi ra kepikiran, kalau tauhid waras. Kalau nembe kandhani cek SMP SMP wingi ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Kalau eling hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin ndak. Ketika ditanya أين الله فأشارت إلى السماء. Sama Nabi dibenarkan. Ya, sama Nabi nopo? Dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgasana gini, terus bulat, tentu ora usah mikir. Nah, Imam Ghazali lah mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semua biasa wae, ora usah ribet. Wong aras masih yo kondange koyo ngono diciptakan. Kursi yo diciptakan. Nah, bangsa di wis pokoke yo di itu objek. Daripada kayak muni Allah ada di mana-mana terus cilik-cilik malah takut, rak banyak, malah disimpul, waduh, repot meneh. Kalau di mana-mana dia nyimpul nih, kalau gitu banyak. Malah repot meneh. Yo nek tasawuf malah bingung nonne. Allah ada di hati, baru saya malah repot meneh. Nah, makanya Allah sekarang mensifati dirinya, sanut Quran ya, sanut semacam-macam. Allah itu sopo? Zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa? Yang bikin بين البحرين حاجزا. Allah itu siapa? Yang يجيب المضطر إذا دعاه. Allah itu siapa? Yang ويكشف السوء. Ya sudah, seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya, atau af'alullah, bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi, yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihad, bahwa Allah itu butuh tempat, butuh apa. Eling-eling ya, jadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah كما وصف نفسه, sebagaimana Allah mensifati dirinya sendiri. Ora usah mikir macam-macam. Saniki nu paham wis macam-macam. Terus dua paham ini menjadi kelompok besar. Yang satu disebut ahli sunnah yang takwil, yang satu disebut ahli sunnah yang tafwid. Takwil itu semua sifat Allah yang ada di Al-Quran ditakwil, dianalisis supaya Allah itu tetap مخالفة للحوادث, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Tapi kalau menurut paham Ahmad bin Hambal yang diikuti Ibnu Taimiyah, kemudian jadi tren ulama Wahabi, itu ditafwid. Ya ditafwid itu misalnya يد الله فوق أيديهم, utawi tangane Allah sak dhuwure tangane wong akeh. Berarti Allah di tangan, ya tapi ra koyo tangan, wis ngono terus pokoknya. Karena ayat seperti itu tuh saking banyaknya, saking nopo? Banyak. Ya sudah seperti itu. Tapi kita yakin nak tangannya Allah ora koyo tangan. Mergo tangan wis dadi bahasa dari Imam Syafi'i. Tangan wis dadi bahasa. Jadi ora kudu tangan yang bentuk fisik sing mbok mangan mboten. Misalnya tangan-tangan raja, mana ya kekuasaan raja. Misalnya lempar batu sembunyi tangan. Tangan bisa disembunyikan, disembunyikan ning ndi. Pokoknya wong ora tanggung jawab jenenge lempar batu sembunyi tangan. Mau nek dadi bahasa iku ora ono maknane. Ya, makanya teorinya Imam Syafi'i itu sederhana. Sesuatu yang sudah menjadi bahasa itu ora perlu ono maknane, pokoknya ngono. Pokoknya ngono. Pokoknya ngono. Wis pokoknya ngono. Ya pokoknya, ya pokoknya. Kalau beri beberapa contoh. Kalau ada kasus di Wonokromo, kemudian intelijen di Jakarta tahu. Bahasanya kan kasus di Wonokromo, di Bantul diketahui oleh Jakarta. Terus kita takok, diketahui nganggo apa? Ya nganggo moto. Mosok wong Jakarta iso delok? Ya diketahui maknane roh, nggo rohe nganggo apa, pokoknya diketahui, diketahui kok takoki kudu nganggo. Jadi kadang-kadang wong teke terlalu banyak khayal, diketahui, tahu itu harus pakai alat, alat itu mata. Kalau jauh berarti tidak tahu. Yo kasus maknane Quran nganggo ngono ya edan bareng dari Imam Syafi'i. Wong ape edan wae aja. Ya ape edan wae kok aja-aja. Dia sudah seperti itu. Nah, kalau orang jalan kayak haji dari dawuhe Pangeran ya ngoten. Syaratnya haji mlaku maring Baitullah. Wong numpak mobil ya jenenge mlaku. Terus kowe apa Jumatan? Orang kalau ke Jumatan itu dihitung jalannya per jangkah saat ini. Nah, numpak mobil dia paling itu. Ora ono jangkane. Berarti puterane rodo. Lha ora usah ngono, pokoke wong ngger mara masjid ku ono ganjarane. Senengane kok takok jelimet. Jadi agama itu tidak seperti itu. Makanya dari Imam Ghazali, wong memahami agama ojo bayangno koyo utek elek pating krentik terus akhirnya agama itu jadi ruwet. Ini kalau nyontokno bolak-balik. Kalau nyontokno bolak-balik dan saya sangat banyak belajar kitab fikih dan fatwanya ya seperti saya ini. Saya kan berkali-kali ngomong, sekarang imam itu di depan. Shof paling baik itu shof awal, baru agak baik shof kedua, kurang baik lagi shof ketiga. Wonten sing usul, kula nu eling, pas ini saya masih roes Fathul, ada yang usul, "Gus, kalau sudah tahu yang baik shof awal, kenapa desain masjid itu memanjang? Harusnya selatan utara yang panjang supaya shof itu awal semua. Selama masjid itu memanjang ke timur, pasti ada shof dua dan tiga." Jadi cara ini masjid itu nyelirit ngalor ngidul. Ben kabeh shof itu awal. Bagaimanapun ada shof sani dan salis, shof dua tiga itu karena ujiannya didesain memungkinkan ada shof. Coba kalau didesain hanya satu shof memanjang selatan utara, pasti semuanya shof awal. Terus ada urutan dalam itu. Yang paling afdol yang an yaminil imam. Jadi yang kanannya imam lebih afdol ketimbang an yasaril imam. Berarti imam itu kon kok pol kidul. Selagi imam di tengah, terus tetap ada yang kiri. Nah, ben afdol kabeh imamnya kok pol kidul. Biar semuanya an yaminil imam, semuanya sisi. Berarti imamnya pojok kidul, masjidnya selatan utara. Afdol kabeh, mergo shof awal, kabeh an yaminil imam. Tapi agama maksudnya ora ngono iku. Soalnya tak takoki, lah nek ngono paling afdol di. Nek wis didesain masjid ngono paling afdol, sing paling parek ya kono rubet imam ya. Agama itu tidak seperti itu. Mana ketika Nabi halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Orang yang memperjeli dalam agama itu rusak. Mau itu dijerok-jerok, no agama itu dijerok-jerok, itu udah dibulet. Saking kuatir Allah itu gak nempat terus sampai darani Allah ning dhuwur gak gelem. Ojo darani Allah ning langit kok darani Allah di tempat. Padahal sama-sama punya resiko ke darani Allah di mana-mana kok cah cilik darani Allah itu banyak. Sama-sama punya resiko. Makanya kita dilatih Tuhan nyifati Allah ra usah bahas ngono-ngononan. Pokoknya Allah yang ngasih rezeki kamu, Allah yang menciptakan langit bumi, Allah sing khalaqa ngene, sing ja'ala ngene, yang seperti itu. Makanya kalau di sanad sangi bapak, bapak didhawuhi guru-gurune. Nur kena nyifati Pangeran koyo apa nyifati dzate ning Quran, wis ora usah neko-neko. Ini beliau ngeritik faham ilmu kalam. Ilmu kalam itu ilmu sing jelimet bahas Pangeran. Akhirnya tambah bulet, tambah nopo? Karena ngindari tadi, ngindari Allah nempat di atas. Akhirnya mau darani Allah di atas. Mereka menghindari kesannya Allah butuh tempat. Akhirnya terus Allah tidak butuh tempat. Allah nggak di tempat. Nah, lalu di mana? Ya nggak di mana-mana. Kadang ya di mana-mana. Bingung apa kan cah cilik kan sing ngaji tauhid kan. Nah, mulang tauhid cah cilik semua. Ya cuma ya Allah semaringi gawe langit bumi. Ojo permen, kok permen ini ra entuk permen cah cilik-cilik. Mereka nak langit bumi. Guru TK kan iso ngekei permen. Tapi nak nyifati Allah sing langit bumi. Apa guru TK bisa bikin langit dan bumi? Kan ra iso. Lah ya mau nak guru TK gerwani kan. Ayo minta sama bu guru terus dikasih permen. Berarti yang ada bu guru apa Allah? Yang ada bu guru. Nyatanya Allah tidak bisa kasih permen. Mulane contohnya aja permen. Allah sing gawe langit ke bumi. Nak bu guru TK itu Allah berarti iso gawe langit bumi. Jadi ra usah bahas nopo? Permen. Bahaya ya. Ya nopo? Bahaya. Dieling-eling ya, terus kula suwun sangat mengenalkan diri sendiri itu baik. Ya, jadi niru ada di Pangeran teng Quran itu mengenalkan datnya nopo sendiri. Itu ada yang mengenalkan secara hakikat, ada yang mengenalkan secara tanazulat. Tanazulat wow, apa mengistilahkan dirinya in tansurullaha yansurkum. Cung, kowe nak gelem nulungi aku, apa kowe tak tulungi. Kan aneh, wong Allah zat yang tidak butuh kok mengistilahkan dirinya kamu menolong Allah. Man dzalladzi yuqridhullaha, kamu ngutangi. Mana tidak apa-apa misalnya mau ono kiai diutang sithik-sithik ya ora apa-apa, penting aja akeh-akeh, penting aja nglangkai asete. Nah, asete 10 juta ya utange yo. Piro, Mas, pantes sih? 2 juta. Piro? 2 juta apa 9.900.000? Berarti susuk apa? Nggak, cara fikih yang penting utang itu nggak ngelebihi asetnya. Itu yang jelas boleh. Asal jangan sing percaya oleh lan aran sing percaya kan ya rantung. Ya rasah kuwatir, Gus, kok ngolehno utang. Lha diolehno lah nek sing percaya tetep ora kasil. Dadi ora usah kuwatir. Masuk diolehno nek ora ono sing ora percaya kan wis. Karena tadi ya, kulon bolak-balik ngaji ngeten ben wong rasa suci. Nabi itu begitu antinya sama utang, tapi cara lahir Nabi itu ketika kapundut itu punya tanggungan dengan Yahudi, meskipun dikai jaminan baju nopo rompi. Ya sudah seperti itu. Nabi yang ngendikan syarat imam sing iso maca Fatihah ngene-ngene, tapi itu standar ideal يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. فإن كانوا في القراءة سواء فأفقههم. Imammu sing macane Quran paling bener. Nah, wis padha Qurane padha bener sing paling alim fikih. Itu Nabi ngendikan dengan standar ideal, tapi Nabi nggih nate ngendikan صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Ke makmum sapa wae sing penting imame nglafadzno لا إله إلا الله. Jadi ono standar ideal, ono standar sosial. Ya urip nek iso mati ora usah diutang. Tapi kok ora diutang nang malah anak mati. Kathah yang goblok ngoten. Senin iku ora ono sing nggo tuku beras. Dekne mau utang. Mergo utang tabungane beras. Lah akhirnya anake dina Senin ra mangan. Gara-gara bapake wedi. Iki goblok ta zuhud? Sampeyan tak takok, iku goblok apa zuhud? Goblok. Jadi ono zuhud ono goblok. Mana dari Imam Syafi'i, ono wong kok tasawuf. Iku mulai subuh jek waras, dhuhur wis وجدته أحمق. Engko dhuhur wis ahmak, uteke wis kumpruk. Imam Syafi'i saking gedhinge wong tasawuf jare, wong kok tasawuf subuh. Iku ora usah ngenteni ngasar, dhuhur وجدته أحمق. Dhuhur iku wis nopo? Kumpruk, ahmak. Saking gedhinge Imam Syafi'i mbek ilmu tasawuf. Tapi tasawuf sing goblok ya wow, misalnya ono wong anti utang. Lho anti utang yo oleh wong, tapi kan terus misalnya anake Senin loro ora diobatno, mok perkarane wedi utang. Iku goblok apa hati-hati? Ya goblok, mau anak loro ora diperiksa mergo wedi. Imam Syafi'i itu mencontohkan sekian. Ya ora usah ngono, urip ora usah ngono. Pokoknya utang itu dihindari, pancen masalah. Tapi nek suwaye utang mergo ana darurat syar'an. Nah kecuali ngene, Mustafa ape utang mergo biasane sarapan pizza ira sarapan utang, ah, nggo sarapan pizza. Ya iku gendeng jenenge ora utang. Wong demi hal sing sifate sekunder sing gak penting direwangi napa? Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kulo jawab. Menurut Imam Qaffal, sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa loh ya ora, bisa masjid. Tapi masjid saya ku lucu. Nak masjid digo sujud atau gon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci. Ini cara kula gak masalah. Kadang masjid tuh ning desa sing Jumatan arang-arang menarane wae ngentekno dhuwit 200 juta. Pagere entek 200 juta. Lho kamar mandi sing kira-kira entek 50 juta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran itu kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohara, mergo syarat saya sholat itu nak sucine sah. Mulane ning gone masjid itu Allah nyifati فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saya ini paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saya kira kayak masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit wapi, sangka macem-macem. Tapi alat sesuci nih, elek. Lha iku ora oleh. Jadi nggak bisa, masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak batu granit sing tinggu keramik macam-macam. Nak sing mutor yang pokok tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora mutor yang tidak mendesak itu masalah. Nah itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau nggo jogo jam. Lah masjid dikunci mau demi nglindungi jam. Masjid 2 miliar nglindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi nglindungi apa? Jam. Mengenai negara masjid pelindung jam, mereka ya. Masjid buka wae, paling gak ono nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wuqifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang itu harus dibuka supaya andekan orang sholat itu bisa neng terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi satu yang dibuka karena masjid itu diwakafkan untuk sholat. Kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real, sarannya bukan tuhmah, real itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real sarannya tidak tuhmah itu boleh. Tapi kalau tidak boleh wakofe wong tiga sholat. Bareng ngono mung kula bolak balik lunga mandek ngono masjid mandek wis sholat jebule kuncinan kabeh. Bolak balik. Iki panitia ini iso ngaji ta ora? Sing wakaf ya sakit kan. Karena sing tepan sing ape salat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak sido disolati ulama kan. Gara-gara kok dikunci. Takok ya alasannya, nak dibuka nih Gus, jame ical. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam ini. Ya, dikunci demi nglindungi. Jam mbek mik kan paling. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah yang di tengah itu gitu kunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye itu diwakafkan untuk nopo sholat. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ, wong teng daerah kula mau kathah pengurus masjid cerita kula. Kathah Gus tiyang badhe ngising kebelet teng omah. Niku mara masjid badhe ngising, perkarane WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe napa? WC. Bar ngising ya mulai. Bar sek kula nggih nate disomasi. Kula pengurus masjid lho gak jari. Tak takok, lha sing ngono iku pira sak desa? Sekawan Gus. Lah sing mara masjid tapi salat 20. Lah yo 80 mbok kalahno mbek wong papat. Perkarane walian bareng dikunci walian sing ape jamaah kudu bisa mlayu mulai perkarane masjide dikunci. Lho kula nu kiai tenan, dadi sering wonten yang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Podo-podo nyata. Cara kula dadi panitia milih ndi? Ya milih dibuka yang 80 kok. Jadi parah-parah. Nah kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madorot. Ya maslahat dan madorot. Di global ini malah jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah sabilil khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kulolah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar menoro apa keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah nopo masjid. Kan kula suwun sing ngaji kula misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Ideal artinya gini loh, bayangno sing ra roh sesuci lah dadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkai air yang lebih dari dua kolah. Paribasane cah cilik sing ra roh najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati banyu. Kalau sekarang itu udah usum ya, karena orang sekarang lu engkek kesehatan itu udah steril ya sono krane lho. Wong saiki ya engkek era karuan. Ono steril ono macam-macam, boh mari kuman boh lah. Tapi itu penting. Piye-piye sifat masjid itu fihi rijalu yuhibbuna napa ayyatatahharu, masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni sing seneng napa sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya napa air. Jadi ini kulo fatwa tenan. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Pagere wong mewah-mewah, tulisannya gak wedi gede, lampune mewah, tapi ra ono sing ngiseni. Gagahe ora karuan. Nah itu yang maksud itu yang kata Nabi alamat kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Masjid. Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna napa? Ayyatatahharu. Mun kula terusno. Wasa'alu lan takok sapa kafir Mekah hu ing Nabi an waqti qiyamis saati, saking wektu kapan terjadi kiamat. Fanazala mongko tumurun apa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah. Qul ngucap sira Muhammad la ya'lamu ora ngerti sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira langit wal ardi lan bumi. Minal malaikati saking malaikat wan nasi lan manusa al ghaiba ing barang ghaib. Emat tegese perkara ghaiba kang ghaib apa ma anhum saking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Lakinillahu tetapi nek Allah ya'lamuhu ngerti sapa wa ta'ala ing barang gaib. Wa ma yasy'uruna lan ora bakal ngerti sapa wong akeh kufar Makkah, tegese kafir Mekah, ka ghairihim. Kaya liyane kafir Mekah, ayyana yub'atsun, kapan diterjadekno iku kabeh, waqta yub'atsun. Tegese kapan iku ditangekno sapa wong akeh. Baliddaraka ilmuhum fil akhirah atau bal adraka ilmuhum fil akhirah. Adroka biwazni akromani, buatan kiro kita bimana hal adroka wa fi qiraatin ukhra iddaroka baliddaroka bitasydidid dal, kados kiro kita baliddaroka ilmu. Wa asluhu ti asli iddaroka kita daroka ubdilat diganti apa tau tak dalan ing dal wa dhimat antine idghamna apa iki lah dal fi dal ing dalam dal wastu libat nanti tarik apa hamzatul wasli, apa hamzah wasal e balagha walahiqa, tegese tumeka lan e tata ba wa talahaqqa. Tataba'u terus menerus, talahaqau saring susul menyusul. Apa ilmuhum ilmune wong akeh fil akhirate dalam akhirat, ai biha tegese ing dalam akhirat. Hatta sa'alu sehingga takok sapa ngakeh an waqti maji'a saking wektu terjadine kiamat. Ele satu tegese ora ana apa alam perkara kadzalika kaya persangkaane tiyang kafir. Balhum balik te wong kafir fi syakkin ing dalam mamang minha saking terjadine kiamat. Balhum balik te wong kafir minha saking kiamat tu amuna iku picek kabeh. Jadi Allah nek duka ngendikan ya wong kafir ku picek, manane picek ora picek fisik, ora ora mengenali kebenaran itu jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama itu yo kasar. Manjen kadang Quran nek duka yo kasar, summum bukmun umyun. Wis picek, budek, kopok. Picek, budek, kopok, elek terus. Wis Allah nek duka yo ngoten. Balhum minha amun, dasar picek angel lan terang. Min amal kolbi saking yaiku piceke ati atau min umyil kolbi saking piceke ati, sama di amal kolbi itu umyil kolbi. Wa te dawuh iki ablagu le balik mimma tinimbang dawuh qablahu kang sedurunge iki. Wal aslu itu amiyun. Sangka dawuh amin ustusilat den anggap abot, ustusilat dianggap abot apa ad-dhammatu dhamma anil ya sange ya. Fanuqilat mongko den pindah apa dhamma ilal mim maring mim. Ba'da hadfi kasratiha sause buang kasra mim. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir aidan kelan maneh fi ingkaril ba'tsi ing dalam ngingkari terjadine ba'ts. Oleh ngucap aidza kunna ana ta nalikane te kita turaban rupa lemah wa abauna lan yo bapak-bapak kita. Aina ana ta te kita la mukhrajuna bakal den tangekno kabeh minal kuburi sanging kubur. Laqad wu'idna temen-temen den janjeni kita hadza iki jadi nahnu yo kita wa abauna lan bapak-bapak kita min qablu sanging sedurunge iki. In hadza ora ana ta iki illa asathirul awwalin kecuali napa cerita-cerita sing wis kelewat. Terus Nabi pancet senengane cerita nak sok ben wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora ono sing tangi. Cara berpikir tiyang napa? Cara berpikir tiyang napa? Kafir. Jam usturah. Utai lafat asatir jame lafat usturah bidhomi klan doma. Eh ma tegese perkara sutira kang den tulis sapa ma. Minal kitsbi sangking pira-pira kedustaan. Qul ngucap sira Muhammad siru lumako sira kabeh fil ardi dan bumi fanzhuru mongko angen-angen sira kabeh kaifa kana hale kaya apa ana apa akibatul mujrimin, apa akibate wong sing nglakoni dosa. Bi ingkarihim sebab ingkare wong mujrimin. Wa ya ta ikilah akibat iku halakuhum iku rusak al mujrimin bil adzabi lan disiksa. Wala tahzan lan aja susah sira Muhammad alaihi ing atase prilakune wong kafir wala takun lan aja ana sira fi dhaikin ing dalam kerupekan. Muhammad ki ora usah susah nak dikomentari wong kafir. Mimma sing apa wae yamkuruna kang komentar sapa wong kafir ing ma. Kang gawe rekodaya sapa kafir. Utawi iki dawuh tasliyatun ngerem-ngerem. Manane menghibur lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay la tahtamma tegese aja gawe susah sira bimakrihim kelawan rekodayane wong kafir. Ngrekodaya ale ka ing atas sira. Fa ana mung te ingsun nasiruka iku zat sing nulung kowe alaihim ngalano ing atase kufar. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kula terangno nggih, masalah paham-paham sing macam-macam ya. Mau kan Allah dawuh qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia. Sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Sehingga mereka mengingkari semua hadis tentang solawat yang bahwa setiap solawat itu dipertontonkan di Nabi, kemudian Nabi menjawab solawat setiap umatnya. Ya, setiap apa? Nah, itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke, kita sepakat, yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah, dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga, ayat ini sorihah, jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib, ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa manirtadha mir rasulin. Illa manirtadha mir rasulin. Allah itu zat yang tahu alam gaib dan alam gaib yang dimengerti, yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham gitu loh maksudnya? Tapi ya tetap dia, karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh, misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Nah, dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia. Ya akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu, kata Waraqah kan, "Kamu itu Nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Sayang saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda." Kata Nabi Muhammad, "Masa saya diusir?" Terus kata Waraqah, "Orang seperti kamu pasti ngalami diusir." Itu satu hari setelah Nabi Muhammad jadi Nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi Nabi. Gitu, misalnya jadi Nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53. Nabi umur pinten? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria Nabi agar Nabi ya sampai ngalami diusir. Nah, itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena di ngerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki, itu ada di kubahnya, di menaranya itu ada tulisan lataftahunnal Qasthanthiniyah walatunfiqunna kunuzaha fi sabilillah. Itu Imam Bukhari meriwayatkan itu tahun 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis, dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal tentang Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena di ngertikan. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing weruh barang gaib mau apa, itu benar. Tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Mergo ono istisnae napa nggih? Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa ngendikan saya'ti 'alan nasi zamanun, nanti di akhir zaman ada perilaku begini, begini, begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika ngendikan akhir zaman apa? Saya'ti ini, terus diantaranya apa? Wayaksurul harj, dan nanti banyak pembunuhan. Di mana ya Rasulullah? Fa'asyara ila Syam. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantaian terbanyak di Syria. Syria itu Syam. Israel Palestina juga. Zaman itu Nabi ngendikan pertanyaan, Wamal harus, kasratul harj, di mana ya Rasulullah? Fa'asyara ila Syam. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang terjadi hanya sekian ratus tahun setelah dawuh Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi pirso. Yaitu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ. Hanya Allah dan yang dimengertikan. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Quran ini jelas sing weruh barang gaib apa tok. Nabi lah ra roh. Wah, ya kebablasan sampai. Lah Nabi ra roh barang gaib, ora roh swarga neraka ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan, nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah? Kan barang gaib. Yang tahu kan hanya Allah, ya gendeng bareng nah, teman-teman. Lalu pentingnya ngaji seperti itu. Ya, jadi illa manirtadha. Bir rasul, kecuali orang yang diberi ridho Allah termasuk rasul. Tidak hanya rasul itu tadi, atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Warokoh bin Naufal, Salman Al Farisi. Salman Al Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani itu dan putranya pendeta, pinternya ra karuan. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji diomongi, "Wis ora usah ngaji mbek aku, wis ngaji mbek sumbere wis. Sapa? Nabi akhir zaman." Sampai empat pendeta, lala pendetanya bener. Titenane nak dekne nabi ku piye? Ya nabi ku ya lucu, alamatnya ku lucu. Beliau itu لا يقبل الصدقة tapi يقبل الهدية. Tidak nerima sodakoh tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al Farisi itu menjadi buruh di Medina. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, dibelikan sesuatu itu, datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. "Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sodakoh sama engkau." Jawab Nabi, "Saya tidak nerima sodakoh." Terus nyuruh sahabat, "Eh, cung cung pangan, aku ora oleh mangan sodakoh." Salman Al Farisi bilang, "هذه واحدة," ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang. Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama, Salman Al Farisi. Yang diberi ya sama, Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, saya punya uang. Ingin saya kasih hadiah ke kamu." Nabi Nabi diterima. "Iya, saya nerima hadiah." Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sodakoh sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sodakoh Nabi menolak. Dibahasakan sodakoh hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi seperti itu. Dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya itu. Nah, itu boleh karena dingertikan. Karena apa? Dingertikan. Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyur itu sih. Itu di kitab-kitab hadis masyur. Sayyidina Umar itu ketika di Medina pasukannya terdesak di Irak. Irak Medina itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam, so bayangno jauh. Itu pasukannya terdesak, Umar dari Medina bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, "يا سارية الجبل," gue aja apal "يا سارية الجبل, hei pasukanku, kamu harus berlindung di atas gunung." Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah, itu ya barang oh, coba jarak Medina. Sampean kene kita kudu waca ora roh trahum. Iku Medina iso delok pasukan teng ngerti musuhnya liwat kene, pasukane ning kene, kalau nggak dingertikan, diperingatkan, bahaya. Kaget sing ngrungokno khutbah. Umar piye karepe tengah-tengah khutbah. Bilang "يا سارية الجبل, يا سارية الجبل." Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang, mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang "يا سارية الجبل." Karena ya Umar bisa gitu, tapi karena dingertikan, dikasih keramat seperti itu. Ya banyak lah cerita-cerita. Kalau Sayyidina Ali itu masyur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam, perang pede. Kalau ditanya, "Kamu tidak takut mati?" "Tidak, mati saya tidak seperti itu." "Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin?" "Tidak, mati saya tidak seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya. Sampai kena jumjumah gini terus pas sholat subuh. Jadi enggak di situ mati saya." Jadi mati itu sudah ngerti. Enggak, mati saya tidak seperti itu." Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja nih rasional, ah gak ngimami subuh, gitu, masalah. Mlebu, metu, mlebu, metu. Tapi kok harus ngimami subuh karena ya seperti itu gitu. Ya sudah, akhirnya beliau ngimami subuh, terjadi pembunuhan. Utsman ya sama seperti itu, ketika beliau perang ya pede saja. Setiap ditanya, "Enggak, mati saya ada seperti itu." Karena sudah diceritani Nabi. Nanti kamu matinya seperti ini, seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati, lah ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah, sampean Islam asli, nggak ngerti barang kok tenan asli. Itu asli orisinil, Mas. Ya, apa sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil, teman, memang bener-bener gak ngerti. Gitu. Jadi bagus lah itu masih, wah, ya, masih orisinil, jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti, yaitu tadi ya. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah itu zat yang tahu barang gaib dan barang gaibnya itu tidak akan dingertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah. Tentu termasuk Rasulullah. Sehingga Rasulullah itu tahu detail. Makanya masyhur kan hadis عرضت علي ذنوب أمتي, setiap dosa umatku diperlihatkan ke saya. Saya tahu sampai ada orang yang dosanya karena dakok upil atau dakok nopo umbel nih di masjid. Aku ya roh ganjarane umatku. Ganjaran paling gede wong sing ngresiki masjid. Sampai ketika Nabi, engkau ning akhir zaman ada seperti seperti ini. Nah, termasuk fitnah akhir zaman Nabi ya cerita nanti ada pasukan gini-gini pakai تحت راية سوداء, pakai macam-macam, itu detail sekali. Nabi ngendikan itu detail sekali fitnah akhir nopo zaman. Wae baru zina sebenarnya akhir zaman itu zina terang-terangan. Ya, saat ini prostitusi ya terang-terangan tenan, itu banyak hadis-hadis seperti itu. Ya termasuk ono hadis meskipun tidak ada di Al-Kutubus Sittah, sebenarnya akhir zaman قليل علماؤه كثير خطباؤه. Ulama mung sithik tapi sing baligh pirang-pirang. Kowe ngingkari ya ora iso. قليل علماؤه كثير خطباؤه. Sebenarnya di akhir zaman ulama sedikit tapi tukang khutbah banyak. Lah saiki kejadian ini. Iya ta ora? Tapi Nabi ngendikane 1400 tahun yang lalu. Ya tetap dingertikan. Nah, makanya عالم الغيب itu ya boleh. Ya Allah zat yang tahu goib dan tidak mengertikan ke yang lain kecuali yang diberi. Makanya kamu tidak usah mungkiri keramatnya wali hanya karena berdasar barang goib itu yang tahu hanya Allah. Ya mungkin, cuma masalahnya kan orang sekarang wali apa ndak? Kadang kan wali versi awam. Yang bersih sowan akeh wong nek omongan hati-hati terus dianggap wali, ada goblok ora karuan. Wis goblok asli ini ngono. Tapi apa pedreng protes kok darani drengki. Setuju wali, aku ora gobloke. Wis meneng ae, wis barno, enggak mati-mati dhewe, ayo mati, ayo mati. Kok repot. Napa ayo mati ora apa? Mati. Jadi ada sekian contoh di mana Nabi itu kelihatan tahu. Ini paling gampang sama delok teng hadis sahih. Itu kelihatan sekali. Misalnya Irak. Irak itu ngeri betul. Irak itu ملعون، أرض ملعونة, bumi yang dilaknati ya Irak. Karena Babylon yang menyerang Baitul Maqdis itu ada di Irak. Sehingga dulu sahabat sudah ngira Irak itu tidak akan aman. الكوفة لا تفي, orang Irak itu tidak ada yang jujur. Said Husain dibunuh di Irak, Sayyidina Ali dibunuh di Najaf. Setelah itu ada pembantaian para ulama zaman Khalifah Makmun. Orang dipaksa mengatakan Quran makhluk. Akhirnya banyak pembantaian. Terus ada dinasti Abbasiyah, dinasti Fatimiyah, macam-macam sampai sekarang. Terakhir Saddam Hussein bantai ini orang Syiah Kurdi. Barang Kurdi kuasa, Saddam Hussein dibunuh. Jadi kalau ulama baca itu, ya sudah. هنالك الزلازل. Memang di Irak itu penuh زلازل, penuh nopo? Guncangan. Terus Allah kalau bikin nama sudah didesain kalau yang akan terjadi seperti itu. Sayyid Husain ketika diminta orang Kufah ke Kufah, beliau itu pertama di Medina. Orang Kufah minta beliau hidup di Kufah. Kata orang-orang Kufah, nanti engkau di sana dihormati. Ada 30.000 orang yang membaiat engkau sebagai khalifah. Sayyid Husain percaya. Konsultasi sama Sayyid Abbas, Abbas bin Sinten? Abdul bin Abbas ya, Abdul bin apa? Abbas berarti nak ngundang nopo paman ya. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib, Husain, Sayyidah Fatimah, Rasulullah, Abdul Muthalib. Paman ya, paman, paman mbah, paman misanan. Itu kata Sayyid Abbas, الكوفة لا تفي. Wong Kufah orang Arab bener, kebodhon cung kuwi kamane cara Sayyid Abbas, Abdul bin Abbas. Kayak paling kebodhon cung. Sayyid Husain aja tahu, firasatnya tahu kalau beliau mau kebodhon, tapi ngendikan, tapi aku janji. Dan para habaib riyen pantangannya nyulayani janji. Tapi aku janji purun, man, paman. Ya wis gak apa-apa berangkat. Barang berangkat, Setelah dekati Karbala, itu bahasa Arab karobun itu susah, balaun itu bala. Ya, kalau warai bahasa Arab karobun itu susah, balaun itu bencana. Jelas Sayyid Husain itu tanya, "Ma hadza?" Ini apa? Hadza karob, hadza Karbala. Niki Karbala. Sayyid Husain langsung spontan ngendikan, "Hadza karobun wa balaun." Yo iki mari susah. Ternyata adalah beliau dibantai ya di Karbala. Lo coba. Nah, dari dulu namanya wis Karbala, sebelum kejadian itu pun namanya sudah Karbala. Karbala. Itu maknanya ya karobun wa bala. Ya itu seperti